mergo mesti oke ditindaki. Iya, ming sayang iki saiki nek di WA iki kok ora terus bales. Karang yo sibuk kok. Heeh. Ora apa-apa sing aku wektu dina iki sowan ana rasane adiku lanang piyane Dik Bejo Slamet utawa Dik Kijuk. Uyung-uyung nyengkuyung melu mahargiya ya Pak. Yo iki aku karo kowe gurung minangkani panyuwunan layange diwaca mengko sadurunge ngaturke panyuwunan lagon-lagon diaturake gandeng isor kono kuwi TPA. Papan kanggo pamulangan bocah tumuju marang agama suci tegese sinau maca kitab Taman Pendidikan Al-Qur'an. Oh iya, mulane aku kowe ngaturke tembangan sing nuansane nuansa agama. Oh iya. Diaturake sithik sadurunge aku lawan kowe sing werna-werna. Ngaturke apa? Gandeng TPA-ne Nurul Huda aku lawan kowe ngaturke pisungsung lelagon kunci surga Miftahul Jannah. Monggo dados. La ilaha illallah Miftahul Jannah. La ilaha illallah La ilaha illallah Yo. Ya ya ya. Yo. Ya ya ya. La ilaha illallah Risa Ristina